Iso kanegi. Oto Ciduri. As Suryo Ningrat. Pergodan dari Wodo Karyo. Tulung Agung. Satu kali tabungan orang Popo. Dua kali tabungan Mas Suryo Ningrat. Dari pojok Uyuk Rukun. Perkataan dari Wodo Karyo. Bayangi Kompresif dari Sedang. Adik Petro dari Wodo Karyo. Kalau cocok kalau jenenge awake kaya Petro ya. Yo, sebenarnya paling berwaras nih. Mangan sing akeh. Bogor rezekine pak oke. Nek roti bojo tak tukane nang bojo. Nek sitok kurang loro telu ora apa-apa. Nek ora roti bojo dana tak tukane nang duwe anak nang putra. Sing soleh-soleh kan. Nggih. Yo gurnani beberapa kabilan dari bangsa lan negara. Amin ya rabbal alamin. Mas Petro dari Wodo Karyo. Persahabatan karo Mas Suryo Ningrat. Pojok Uyuk Rukun. Dan juga satukan selamat sore Sugeng Lawu kepada Mbah Karim dari Lembu Suro dan juga Mas Nyambut dari Lembu Suro. Tulung Agung. Atau Zon Mas Nyambut Mbah Karim. Tokno kapseten mulih. Tak tunggu sepiro kekuatanmu. Yo, tak lilingi karo kebulan bumi. Yo, tak lilingi karo lembu sembilan bumi. Setuto sarut samu. Metuto sakayamu. Ki aku Mbah Topo. Soko jalu mamang. Ora popo. Yo, ini ora kurang bakal gede, ora mesti kurang nakal yo. Otot tawat halus mesti sing penting. Dibake mangane cek sego. Cek diwul mangane. Oh, apa? Bakarim dari Lembu Suro. Pacul bro tadi kenal deh ini. Jangan uyutan. Di atas lawan, di bawah kawan. Beda gaya satu rasa. Pertunjukan Sri Bang Adu Laga. Sing disuting karo YouTuber Bapak Tarik. Soko Blora, dan juga Mas Gawin. Beliau channel. Sing nanggap karo Sauntar Manunggal. Dinapun Mas Fakur Rohan, Bapak Ego Sopo. Ada Bin Sepuh, Yogi Mas Sumar, Mas Donayi, Pak Rodin, Pak Prato, Pak Pur, dan juga ada Pak Nyemu. Sing mare kuat rusuh ya kuwi.